luar biasa. Niken isih kelingan tembang-tembang cara kuno lho, Cek. Elok mongko biasane nang nggen musik kae tembangne ala kekinian. Gaul sing gaul kuwi. Harus mengikuti yang baru-baru. Nah, nek sing lawas ya aja dilaleke. Iya. Betul. Sing lawas-lawas diaturke nggen limbukan, engko sing anyar-anyar nggen goro-goro. Anyar iki upamane apa? Bokong Lestari. semok. Oh, ya lawas ya. Kuwi lawas. Rumah paling anyar dhewe. Sing anyar apa mau? Pokong semok. Oh, bokong semok sing anyar. Oh iya. Kuwi lawas ya kuwi. Hah? Kuwi lawas. Tapi kan lagi viral maneh. Ayo. Viral Masem. Iya. Weh. Ora semok kuwi ganjel ya. Iya. Monggo kelinci ucul diaturake Pak Daryo sekeluarga oleh Niken Salindri. Ya ndak? Genduk Niken ki wong dudu mesin, mula ben istirahat dhisik. Nah, iki. Nduk. Mengko nggen gara-gara spesial untuk mempelai berdua gandeng manten kakunge saka Jakarta